162. Sapa ki? Hangus. Aja sik. Monggo 162. 5 4 3 2 1. Hangus. Selanjutnya. Selaat dan subuh. Nah, ini sabu-sabu apa 55 masih? Nomor 55. 50 baik. Oh, wah iki. Iki yo sak omah meneh. Lah. Tambah melen apa mboten, Pak? Ampun kecapak iki. Matur nuwun. Pun. Oh lah. Pak, lah nggih. Luar biasa. Luar biasa. Nggih. Mas Bagong, Mas Petro, Mas Gareng. Pokoke matur nuwun rezekine. Matur nuwun. Nggih. Mugi-mugi mboten lokak. Nomor kula kosong piro ya mau. Mboten lokak tambah kebak rezeki. Terima kasih. Tambah lancar, tambah sehat. Pun semakin sukses keluargane Pak Margiono Sedoyo. Nggih, amin. Matur nuwun nggih. Ya. Alhamdulillah. Oke. Yuk, 1 2 3 4 nyanyi bareng. Ya. Bersama Mas Asmoro Sato bisa. Yuk, 1 2 3 4. Lagunya apa, Dok? Iya. Pak Asmoro. Yo wis bareng butahe. Yo ono, lha niku wis saged. Iya, butahe bareng. Nah. Oh, sing dereng medal wau napa niku reptane Mbah Sukron. Apa, Pak? Nah. Sing bareng. Napa? Sesideman apa pripun? Sesideman garam dangdut. Yuk, sesideman. Oke, yuk sesideman bareng yo. Yo. Duduk. Tak. Urep asik yo, sampai pagi yo. Goyang ini. Ya toh ganteng tenang ya toh. Luwe pete paten ono tim berkat dia Lewat kincangnya